Oke sedulur, balik maning karo Nyong ya. Iki Nyong lagi dolanan darah ke karo bocahan ke. Ki darane. Ki darah apa jenenge? Blewuk. Oh ya. Ki nggak sampean pada sing cokan dolanan darah ke ya. Siki mulai mangsan darah maning ke ya. Si seneng dolanan darah ke nang lapak. Ki lagi burburan cuman darane urung gutul ke. Esi nang kanak ya guys. Ana sing ngeburna. Seliane blewok ya pirang-pirang guys nang kene ya. Nggih. Ana megan, ana megan trampik, ana gambir. Pirang-pirang ya guys. Nggak sampean pada sing seneng dolanan darah ya melu gabung ya apa ya guys. Melu dolanan ngene bae ya, burburan. Oke guys, kayaknya siki lagi nang lapak ya. Kan lapak anyar nembe digawe nggih urung suwe. Oke guys. Oke jenenge sing nggo daratna darat. Ki apa jenenge? Pantal. Pantal. Pantal sing nggo misale darane menclok ya, mari ngene iki. Gesit. Gesit. Dadi sikile ora lara nganggone pantal. Lagi ana sakane papat ya. Saka papat gawene sekang pring kowe. Dur banget ya. Siji, loro, kayak telu, lagi papat. Oh iya kowe kita. Oh ya sedulur, nggak sampean pada sing tembe bergabung nang channelnya aja kelalen like, komen dan subscribe. Oke, vlog ngapake Nyong, Dua Aprilian atau Juragan Wirya ya. Oke guys, khususnya nggak wong warga Purbalingga sing tembe bergabung langsung bae subscribe channel Nyong Dua Aprilian ya. Ajak suwen poken lah gari pajat bae nang isor ya. Like, komen dan subscribe. Engko syukur bisa nek sampean pada beruntung gabung nang tab komunitasnya ngene Dua Aprilian. Oke. Oke, proses arep pengeburan darah. Teburan ngendi, Bro? Jepang. Waduh, mari Jepang bro. Aduh temen mari Jepang. Oke. Oke, wis siap kabeh ya. Oke. Huhui. Oke guys. Mau sampean pada sih seneng dolanan darah ngene iki melu ngembul ke lah. Dolanan darah ki. Asik. Paling mabur. Darah wadonnya pirang-pirang ke dudan randan ya pirang-pirang nang kene. Jenengan masih senengnya sing randa ki ya, randa darah, randa wong lah, sing paling seneng akeh banget randa wong. Anane, ki berarti jodon kabeh ya? Oh jodon kabeh bro, orang nana randa, orang nana dudan nang kene ki. Aku kepengen gue dudan randan ya, nang pasar kewan ya, harus wengi-wengi jam 12. Akeh. Ki bro, ki lokasinya aku sih nang tengah sawah ki ya. Oke. Sawah kabeh biasa nang perdesaan sini sawah tok. Dina-dina bro, dolane nang sawah ya. Oke, mandan mari kene sedela ya, nggih. Ki sawah lagi kebun nggih. Kebun bolet. Jan sih kepengin bolet bro, tapi berhubung dudu akeh jadinya ndok domae. Oke nggih. Oh, darane mabur guys. Darane mabur. Oke, dewek deleng darane gesit nggih. Darane gesit nggih, Bro. Ene. Ya podo darane. Ya podo. Oh, udu. Oh, tentang ini malah udu jebule. Oke, guys. Ini berhubung ngeburannya suwe dia. Konset ya, tenteni bae. Oh iya ki arep mabur. Arep gawang endi mabure? Oh mari sawah ya. Oh ya. Darah pirang-pirang warna ya bro. Ini kok pertama. Pertama ya. Iya, keloron Mas. Yang bisa kelapaknya.
Ya kenangan ya kondisi. Ayo pada mangkat ke. Berarti keloro Ambil rumah berapa orang ke? Tumbak nang siji neko. iya kurungan. Keloro nih Mas Didi, ketelu nih bagus kepapat planet ya. Planet. Oke, guys. Ya berhubung channel live vlog ya Bali Maning vlog lah ya. Daripada ciri khasnya hilang. Yang Bok. Ya ngomong ya. Jangan lupa like dan komen Jangan subscribe. lupa like, comment, subscribe. Waduh. Jenenge siapa? Arafi bagus. Arafi bagus main. Ki asli pribumi ya, guys. Wong Purbalingga asli ya. Purbalinggane kowe ngapake ngapak. Ya mandan kepenak ya. Orang ngapake orang kepenak. Ngapak Kenapa ya? semua halus iku ya. Daerah lor ngana lah. Ngapake mandan kasar ya. Kebanyakan wong ngapak iki ya, Bro. Oke, dewek karo ngenteni darane Penasaran? deburna. Tadi. Tunggu bae ya. Oi. Oke guys, kita darane arep main celok ya. Lalu ngetan. Bimanyu main strok nang tingkat. Mas kae angga. Wes coach bur kae. Oh, wah, tarik boy. Oke guys, kita darane apa ngesit ke. Iya ke. Wuhui. Coba tolanan dara ke. Hei, ketawak. Hoi. Hoi. Terus cakep ya. Oh iya ke bur. Wes tor wes bobel kae. Lagi. Oh, mari ngana ke. Hei. Hei. Ora. Wah, darane Bali, Bro. Oh, hei. Oh iya ke. Oh, Hei. wis ta darane Bali. Darane Bali, Bro. Yo lah parani ban. Darane kesel njaluk Bali. Oke, sedulur, ke berhubung darane Bali jadi akhirnya main celoknya orang maring lapak ya, akhirnya maring anak, maring omah. Oke guys, wis iki bae ya. Oke, dolanan darah burburan malah akhirnya darane Bali ngomah ya. Orang maring lapak malah Bali maring omah anak kayak ngelewati sih kayak. Oke guys, cukup sekian. Sekian dari saya, terima kasih.